nenek ae gak. Nah, yo. Iki ora nek mau tuya apa ya? Kenek no Mas. Ya wis Murni. Ginas to. Ginas to. Oh iya iya. Jane iki mau kek ibuke ora to jane? Bos. Piro lek muai? Saya kok kopine kok wis krasa ya Jai. Kami sintul iki. Iya, Bos. Wonge oke kok ya Jai. Wes nyata waras gudeng gudeng. Istimewa. Kok itu piye iso? Iso. Ngene-ngene ora. Wis gampang kowe.